Pasti, ora kok mungkin. Karena Allah nggak akan terkalahkan. Sekarang trennya misalnya orang imigran Ethiopia, imigran kulit gelap di Amerika. Trennya mereka menjadi kafir apa menjadi muslim? Menjadi muslim. Anak turunnya ya muslim. Di Argentina yang minoritas juga gitu, di Jerman, di Australia. Trennya. Makanya wajar kalau apa? Kalau orang-orang non muslim itu takut terhadap imigran meskipun gelap, meskipun pekerja itu, karena trennya tetap mereka itu nggak menjadi kafir. Makanya meskipun mereka ada kiai, tidak dai atau ngaji sawi, tetap ditakutkan karena tetap trennya itu membawa Islam. Mulai pemain bola, gayanya pemain bola tapi tetap Islam. Padahal Islam mau hafal Fatihah tok atau sholat. Ya tetap nyabu, ya tetap, ya agak sing tetap nyabu, tetap ngegeng, tapi tetap Islam. Dan pertama orang Eropa belajar Islam, lebih orang Islam sing ra salat kan. Lucu kan? Ya tapi tetap dia ini gawe iman, agar gawe iman tetap yukhrijuhum minadz-dzulumat. Nah, kena macam Quran wis kaya aku dadi wali. Nak ora wis arep-arep dadi wali. Jadi sebetulnya kita hanya butuh status alladzina amanu. Setelah kita benar-benar amanu indallah, Allah mensifati dirinya, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz. Dan Allah mensifati wali, saya ini walinya mereka. Jadi ora sekedar yukhrijuhum wis ya dadi wali. Wis keren ya pokoknya. Ya wali yo. Mboten wali amatir kok langsung papan atas. Wis jelas apa piyambak sing ngendikan. Tak kira percaya mbek Pangeran. Allahu ti Allah waliyul ladzina amanu, kekasih wong sing iman. Dene kok iman ora wali wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pengen kaji ora kesampaian, ndonga apa ora mandi, berarti gak wali belas ya. Ya mau mukmin ngono. Kulo ndonga nganti sungkan, kok kathah mandi, kan kulo jarang ndonga. Nak kepeksa iku wis banget berantane ning Pangeran terpaksa ndonga, tapi jarang kulo ndonga jarang. Lah nek ndonga sing umum-umum supaya kowe roh dalan ya tak dongakno. So ihdinas siratal mustaqim ngono wis tak dongakno. Supaya kowe dadi manusa wis tak dongakno, supaya sing umum-umum ngono. Nah niku sering kula donga. Saya ulang lagi. Bayangno kowe iku dadi Syekh Nawawi, dadi Mbah Hasyim Asy'ari, dadi Syekh Mahfud, dadi Syekhona Khalil, dadi Syekh Imam Sa'rawi, dadi ulama-ulama sing menangi wong Islam itu tertindas. Kayak apa bingungnya mereka ketika menerangkan ayat di mana kebenaran pasti menang. Kowe ora rasane dadi ulama ya. Maknane nuntut, jare wong Islam mesti menang kok kalah, jare duha mari sugih kok tetep melarat. Utekmu utek nuntut. Mestine kowe ora dadi santri aktivis. Padahal ciri utama wali iku ora tau mu'aradhah, ora tau nentang. Wal mukhalafatu sababul firaq. Sing mari ra wali ku kakean mukhalafah. Jadi gayamu khusuk, tapi utekem kan gak tau khusuk. Jadi mukhalafah berontak wae mbek Pangeran berontak. Ngono kancaku apal alfiah bojone elek ora trimo. Mergo dekne ngapal alfiah dijazahi gurune, nek apal alfiah bojone ayu. Jebule bojone tetep elek. Lah lucune sing ijazahi ya bojone elek pisan. Mangkel kan akhirnya. Lah nek iki diterus-terusno hafid yo mangkel, jare nek apal Quran uripe penak. Jebule yo ora tau. Ora tau penak. Lan kula mboten nate ngijazah iku kena utek-utek berontak iku malah. Bujat ya. Bujat kan. Lah nek takok gunane duha apa ya duha wae ya. Nak gunane maca waqiah ya maca wae. Pokoke aja geman ki mono gunane. Mesti protes utek elek-elek ini pikiran mesti. Ayo utekem lho. Lah aku niteni iki sing wali mbok ora niteni. Ana nure mesti ana nure. Karena tadi, ya kula anggere maca Quran itu sering nangis ngoten. Sebetulnya kita ini tidak butuh apa-apa, mau butuh status amanu indallah. Setelah kita amanu indallah, maka Allah mensifati dirinya bahwa Allah sendiri yang akan yukhrijuhum minaz zulumat. Itu pasti. Karena sifat Allah pasti nafidah, pasti terlaksana. Tidak ada yang bisa mengalahkan. Nah, caranya iman gimana itu tadi, iman itu sampai ngalami bidalail wal hujat wal barohin. Kita iman secara logika sing permanen. Mulane aku nak nyifati Allah, itu ketika Allah tidak nerangkan ilat, itu malah bagus. Misalnya Allah hanya ngendikan yuhyi wa yumit. Saya ini Tuhan, bisa menghidupkan, bisa matikan. Sebetulnya saat kita hidup sekarang itu ya kita tidak tahu kenapa hidup. Mungkin roh nyawamu manggon ndi ora roh. Cuma kelirunya kita, kita ini punya bahasa-bahasa sing الأسباب الكثيفة. Kalau dalam ilmu tasawuf, ilmu daftar wali itu kita ini terjebak asbab. Terus kita melok jadi goblok. Mangan ben iso urip, nyari sesuap nasi. Wong bahasane wong-wong goblok. Jadi kowe akhirnya katut goblok. Kenapa makan? Untuk mempertahankan kehidupan. Akhirnya kowe biasa untuk mempertahankan kehidupan orang harus makan. Nah, kalimat harus itu kalimat goblok karena kamu mendikte Tuhan tergantungkan oleh makan. Jadi Allah iso ngekeki urip kowe nak mangan. Jadi terus kowe akhirnya terjebak ربط الأسباب العادية, kamu terikat oleh asbab. Padahal syarat wali itu keluar dari itu. Kalau kowe bayangno cucu salat ning Ka'bah kan ra iso. Piye carane ngene? Takok piye carane wis malah-malah ora bakal dadi wali ngono lho. Tapi nak kowe yakin pokok iso. Iku malah kan jagal modal apa. Jadi wis ra iso wali lah kamane ora wis ra iso. Jadi syarat wali itu apa? Menghilangkan ربط الأسباب. Sajane kitab nerangno carane dadi wali ku kathah, tapi masalahnya kan gak dinyali untuk daftar. Jadi terus piye ya, dadi wali apa dadi wong alim? Dadi wong alim ya angel, dadi apal alfiyah, apal qawaid usul fikih, apal. Emil endi? Wali apa alim? Sajane luwih gampang wali. Karena fakir sabar sesuai wali. Bojo judes sesuai wali. Ya, masih banyak lah peluangnya, Mas. Terus dinyaki tonggo itu sesuai dadi wali. Lah, ada wali itu yang dadi wali mergo dinyaki tonggo. رب أشعث أغبر مدفوع بالأبواب. Jadi dia ini pakaiannya kedual-dual, raine ora jelas. مدفوع بالأبواب ning ndi ditolak. Tapi itu malah jadi wali. Ya, masih banyak jalur wali yang murah itu masih banyak. Fakir sabar ning ndi disio, sio. Bahkan bojone wae. Ya, itu peluang, itu juga perlu ada. Nah, ini banyak pilihan, nah, kayak solusi ini banyak pilihan jadi wali itu tesih kathah, masih masih banyak. Tapi kalau ini buatan gak ada kepentingan nopo-nopo tentunya, kecuali لإعلاء كلمة الله. Lah, caranya gimana? Kalau kita ingin لإعلاء كلمة الله, kita jangan batasi orang mukmin ada di mana-mana. Karena ini nur. Tapi saya tidak menyarankan anak sampai nang Australia, itu mau potongan katut kan yono. Ya. Tapi kowe nak ngelarang dosa, piye-piye nur iku ning ndi wae tetep bersinar. Ya mau kunang sak cilik-cilike tetep iso bersinar في الظلمات ning kegelapan. Masalah iman dhewe ku wis nggawa nur. Niki perhitungan strategis lho, napa perhitungan apa? Strategis. Yus kira usah kuwatir. Engkau nak imanem wis sah, iku tetep Allah mensifati dirinya يخرجهم من الظلمات إلى النور. Jadi nggak mungkin kita nggak dilindungi Pangeran, nggak mungkin. Wong Allah sendiri yang menyatakan aku sing ngetokno kowe من الظلمات إلى النور. Saiki bukti paling gampang, Islam ono ning Australia, ya gawanane mahasiswa PTKI, ning Korea ya gitu, ning Argentina ya gitu, ning Amerika gawanane imigran atau gawanane kiai? Gawanane imigran. Setelah jadi komunitas muslim baru kadang-kadang undang kiai. Mungkin ini gaya jari dai dai piye, ini tiket ditukokno, aneh-aneh, ora usah GR. Mulane ora para Pangeran kelira-keliru, wong berkakan di servis. Aneh-aneh. Dai asline yo sing TKI iku. Asli. Iku asli. Gaji digo urunan gawe masjid. Kiai ini teko wis ditukokno tiket. Matu ya. Iya, diundang, difasilitasi. Nah, berhubung dekne kiai ini terus dianggap sing paling dai. Iku nak sing kiai ra iso ngaji terus ujub tenan. Yo ruwet. Saya mau datang ke Korea itu 6 tahun, anak-anak pengurus Korea tak bina di Jogja itu rata-rata kan Solo Raya itu ngaji salah, Mas. Ora mau gaya-gaya non diundang mergo populer, ora ono tarbiyah blas, ora ono apa? Tarbiyah. Tarbiyah. Kula terusno nggih. Dadi ini penting. Terus kowe nak kepengen parek Pangeran, bayangno dadi ulama dhisik. Kayak apa tersiksanya? Akhirnya ulama dhisik tasyafi, tasyafi itu menghibur diri, tasliyah bahwa Nabi pernah kalah di Uhud. Nah, uniknya Allah ketika Nabi kalah itu pakai istilah وتلك الأيام نداولها بين الناس. Kalau Nabi sedang kalah atau orang soleh sedang kalah itu pakai sama-sama الناس. Nah, itu pilihan. Ada pilihan kedua atas nama dunia. Dunia ini bukan دار الإقامة, bukan دار الخلود. Jika agak masalah ada orang mukmin menderita. Kalau ada orang mukmin وأولئك هم المفلحون pasti في الآخرة. Nah, ning dunia ya ora tau muflihun, wis buruh kere damuk bojone. Itu juga pilihan. Makanya ini tak wari ilmu tafsir ben kira untuk pinter. Lah iya, misalnya wong mukmin disifati وأولئك هم المفلحون, wong sing bejo. Itu mesti kudu mbok takwil في الآخرة. Ning donya melarat, kere. Anak lho ora percaya. Lho, jabat RT dilorot. Iku muflihune ning ndi? Muflihune ning ndi? Lah, seperti ini harus kita takwil muflihun في الآخرة. Itu ya pilihan tafsir. Engko misalnya buat ate muflih, pokoknya angger gelem iman mesti bejo. Ketemu wong sing cangkem elek, bejo kuning dilebab. Kula mulai cilik ya buruh nganti tuwa. Mboten kula tok, bapak kula prestasine nggih buruh. Ning mboten kula, mbah kula ya. Terakhir buruh Nabi Adam. Nah, misalnya seperti itu kan ya repot kena dibantah. Makanya bener Ibnu Abbas. Kalau ada dawuhe Pangeran pasti حالا دون حال. Itu paling gampang ya seperti itu. Jadi kalau ada kondisi tertentu, misalnya orang mukmin pasti menang. Itu karuan mesti menang di akhirat. Neng dunia itu kadang Allah pakai istilah نداولها بين الناس. Lah, Nabi itu orang paling tahu, muradullah. Nabi itu orang paling tahu yang dikehendaki Allah. Sehingga Nabi itu kalau perang itu ya tetap takut kalah. Karena takutnya Nabi jangan-jangan ini pakai status manusia, wah repot ya. Nah, status manusia iso kalah. Nabi pinter, wis akhirnya masyhur. Tapi kira sampean dadi nabi malah ora ngarah. Gak, misalnya orang nabi kan ورثة الأنبياء. ورثة الأنبياء itu ulama jelas. Orang mubalig yakin ulama, orang mubalig. Mulane no ora ulama salah biasa wae, ora ulama kok. Mungkin ku ya padha dene wong ora ulama. Wong ora ulama kok mbok ulamano iku malah aneh-aneh. Sing ورثة الأنبياء iku ulama, ora mubalig. Nek liyan ulama salah ben kono banyak rapati ulama. Nabi Muhammad pas perang Badar itu ngerti selerane Pangeran. Wah, Pangeran nganggo aku menuso repot. Iso wae ka? Akhirnya nganggo status Nabi pembawa kebenaran. Makanya dongane masyhur, "Ya Allah, jika saya kalah itu enggak masalah sebetulnya. Tapi sing roh nek jenengan Pangeran grupku tok." Mboten grup WA ya grup Kanjeng Nabi. Isoba ya grup lah, cara saiki napa? Grup. Ya, tapi buatan grup WA, grup. Makanya dungane Nabi enten اللهم إن تهلك هذه العصابة لم تعبد بعد اليوم. Pun Gusti, gak apa-apa grupku jenengan kalahno. Tapi nyoro lho jenengan, sing roh nak jenengan Pangeran niku. Sing roh nak jenengan Pangeran mau grupku tok. Sekali kita mati entek, mun ra ono sing roh nak jenengan Pangeran. Akhirnya Pangeran maringi menang. Mergo iki hak ambek batil. Perang Uhud ora, perang Uhud ku beda. Perang Uhud mau ceritane kayak bareng perang Badar wong Islam menang. Jadi Abu Sufyan موعدنا بدر الثاني. Mulane Uhud nama lain adalah Badar Sani. Jadi perang itu perang dendam. Ahmad baleni nek. Lah, Kanjeng Nabi yo muni, yo gak apa-apa. Lagi perang نداولها بين الناس. Yo sentralno aja kowe kok marai keliru. Pokoke rungokno ae, aja kowe baleni nerangno. Nah, nong takok iku wis nyetel dhewe. Mergo kowe nerangno mesti salah. Mergo iki sensitif, ruwet. Tapi kalau mesti bener ya, wong kula anut Pangeran dalam bab itu. Jadi Kanjeng Nabi di kalahno ning Uhud itu kadang Allah pakai istilah وتلك الأيام نداولها بين الناس. Ke perang Uhud itu unik, wong Abu Sufyan bareng kalah yuk. Baleni lewat, yo. Kapan ya? Melane Uhud itu ning tarikh sini Badar Sani. Padahal panggonan ning Uhud, tapi ki seri aja nih. Kayak kowe saiki melarat itu kan sak coba seri terakhir ora ya. Jadi حالا دون حال. Nah, begitu juga Nabi, misalnya Nabi dongo اللهم أحيني مسكينا وأمتني مسكينا, itu ya حالا, satu kondisi. Tapi dawuhe Said Zabidi, awas kena anut hadis أحيني مسكينا secara goblok, ngamuk dunia akhirat. Jadi Said Zabidi duka. Kowe kok yakin nak Nabi ku مات مسكينا? Kowe ku keliru. Miskinane Nabi yo حالا دون حال, wong Allah jelas ngendikan ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. Terus ووجدك عائلا فأغنى. Akhirnya Allah itu أغناه, memberi kekayaan. Berarti miskinnya selesai gak? Selesai, wong alami futuhat. Kowe ora tau ngaji, rasa kecangkeman. Jadi Nabi miskin yo حالا, tapi akhirnya kan ووجدك terus عائلا فأغنى. Saya jajal maknane sitok-sitok. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك. Terus ووجدك عائلا Muhammad, Allah menemukan kamu dalam keadaan عائل miskin. فأغنى, maka Allah memberi kecukupan. Lah, kira-kira Allah memberi kecukupan حصل أم لم يحصل? حصل ya kok ono futuhat Mekah, ono Fathu Mekah. Iku sahabat sing tau melarat itu untuk bagian emas nganti gawa ora kuat. Lah iya, artinya Nabi miskin ya حالا دون حال. Lah, muga-muga goblokmu yang ngono حالا دون حال. Ora kok dieling-eling bareng ana wong kiai. Oh, dhisik sekolah atau muga kok piye. Ya repot. Gobloke iku masa lalu. Enak wis dieling-eling pe kancane. Kancane sing menangi ra mugahe iku. Ya aja ngono, gobloke iku masa. Ya saiki jek ketularan sithik-sithik ngono ae ta. Lah, nang ngono kiai ra kena dipercaya kabeh mesti tau. Tau goblok, nek pondok tau utangan, semacam-macam. Lha iku حالا دون حال. Ya muga-muga goblok kemi apa? حالا دون حال. Lah, repote soleh yo ngono iku, bedak-bedakan. Pas ngaji niki soleh, bar iku ya mbah. Wong gak permanen kabeh, gak meyakinkan kabeh. Mulane ngaji, kowe ra iso terus sifati Nabi misalnya wong sufi-sufi iku. Nabi ku fakir ngene-ngene. Memang itu pernah terjadi, tapi akhirnya فأغنى. Gawe ithaf itu فأغنى. Nabi akhirnya diberi ora kecukup ya. Nabi ku di akhir 10 tahun sebelum wafat itu luar biasa sampai memaklumatkan من ترك مالا فلورثتي, sing ninggal dunya wis ben diwaris anak putune. Pokoknya keluargane lah. ومن ترك دينا فعلي قضاؤه, sing diutang lapor aku tak saur. Masyhur hadis iki. Dene ora ro sang gobloke wong. Lah, wong wani ngumumno ngono melarat tau sugih jawab. Sugih. Sugih. Ah, delok Abu Hurairah. Aku iku paling apal hadise Nabi. Kena apa? Aku iku melarat, isaku mangan melok Nabi. Deloki wong kak melarat ta sugih? Sugih. Sugih, kowe aneh-aneh. Lha kowe nyifati Nabi ku fakir. Lah, pancen kowe mubalig ora wong alim. Wah, ayate jelas mbok waca bedino والضحى, pancen ra paham ya. Lha saiki nak Allah wis فهدى ya حصلت الهداية. Ya, nak Allah أغنى ya حصل الغنى. Berarti Nabi ora wong Allah sing ngendikan, ah, Muhammad kowe dhisik melarat. فأغنى, terus aku maringi sugih. Lah, kira-kira paringan Allah kasil ta gak kasil? Kasil. Wis tobat yo, cangkemmu niku kemarin. Melarat-melarat dhewe kok madakno mbek Nabi. Nabi ku melarate pilihan, ora apa? Ora kepeksa. Mesti pilihan di donya akeh dikekno wong ben nang teh, iku pilihan. Pilihan. Kaya kula merakyat tok pilihan. Cara kula dadi mulya ora iso. Cuma gayane merakyat anut kowe mergo kaya kula ngebis ngoten pilihan, duwe mobil, duwe supir, tapi ngebis pilihan. Kowe kan pancen makom. Pancen kere ya. Seru repot ngaji dora khatam repot. Repot. Lha, Nabi kok jare melarat nganti kapundhut iku حالا دون حال. Jelas ووجدك عائلا فأغنى. Jadi pada akhirnya Nabi itu ngalami أغنى. Meskipun akhirnya tetap fakir, tapi fakir pilihan. Ya tadi misalnya uang itu dihabiskan supaya Nabi ketemu Pangeran وليس عندي دينار ولا درهم. Tapi itu kan pilihan. Tapi tetap Nabi iso ngrumat Abu Hurairah, ngrumat Bilal, ngrumat Ashabis Suffah. Saiki iso ngrumat wong kere ta sugih? Sugih. Sugih. Lu ngaji kok ora khatam, itu lucu kan wong-wong nak ngaji. Diceritani iku ya muni nggih, diceritani Nabi melarat ya muni nggih, tapi ora iso ngumpul lho, iku terus piye? Ngono ya kok do urip, aku ya urip ya kena nggo pidato, ya kena. Sapa kari amit-amit tenan. Ya dadi kowe kudu ngaji. Dadi perang Uhud iku perang sing kadang Allah ngitunge بين الناس. Tapi nak perang Badar dari Allah itu disebut furqan. وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان. Jadi dari awal Badar itu digo Pangeran pertarungan hak dan batil. Sehingga kalau yang menang batil bahaya betul. Tapi nak Uhud itu ora. Oh, Pangeran istilah perang Uhud وتلك الأيام نداولها بين الناس. Ya kaya kowe, kadang kan sugih sing ra salat, kowe duha terus ra sugih, kono sing ra tau salat, sugih. Ya iku padha menusane, kadang pikir aduh diitung, ah wis padha menusane ben kono. Kowe milih di status menusa apa status hak? Hak yo ora terus. Manusia. Lah iku nak ngaji khatam ngono. Dadi beda wong ngaji khatam mbek khatam ku beda. Dadi sing warasatul anbiya iku ulama. Nah, ana ulama sing salah iku coba tangisi, iku paling zalah kepleset. Nah, orang ulama salah pancen awale kan pancen ra ulama, kok ribet. Maksudnya misalnya orang salah dalam satu hal ya salah dalam hal-hal yang lain dong, pancen ora ulama. Kaya ngomong sufi sing gak tau ngaji baru nabi ku melarat ngene ngene. Ya nabi kok disifati melarat. Ki maknani fa'aghna piye jajal? Kena darani nabi melarat terus kena maknani fa'aghna piye? Fa'aghna mongko maringi sugih sapa Pangeran. Berarti nak tetep melarat ngene, fa'aghna mongko maringi sugih sapa Pangeran tapi ra kasil sugih. Lho yo kafir. Ngawur. Pangeran maringi jika ra kasil. Cok kok ora rodur. Ayo ke ana takut ana tongkong. Ayo jawab. Ayo ana takut ana tongkong. Enak. Eh. Oh, kok ora karu-karuan. Ayo milih dik. Ganduri sarung. Oh, aneh. Budina nak subuh maca wadduha tapi ora roh karepe. Karuan wadduha demi waktu duha. Duha itu maknanya memberi harapan. Mulane waktu yang dibeli Pangeran Isyraq. Duha itu dianggap ibaratun anir roja, jadi anil amal, jadi kok kabeh itu gampang diharapkan. Jadi semuanya tentang keceriaan. Nah, di antara di situ Nabi diselesaikan semua problem sosial beliau dimaklumatkan Allah itu selesai. Selesai. Makanya makomnya Nabi terakhir harus mikir orang lain, fa ammal yatima fala taqhar wa ammas saila fala tanhar, terus terakhir wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Kira-kira iku nikmat fakir iku kena dicerita-critakno wong. Cek aku takok. Jadi wis karek cerita nikmat man aku ya tau melarat tapi wis bar jong. Kan dadi iku jenenge wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Lah nek isih fakir oleh nyeritakno piye? Lah iya, sing kena diceritakno kan ngene, misalnya aku dhisik goblok dong. Akhirnya sergap terus alim. Iku kena diceritakno. Aku dhisik fakir, saiki sugih. Aku saiki bojoku sitok, saiki papat. Aja dhisik sitok saiki ra duwe. Ora mlebu bi ni'mati rabbika. Dhisik judes saiki tambah nemen ra iso. Dadi jenenge nikmat iku selesai. Berarti sing kena diceritakno piye, aku dhisik melarat, saiki sugih. Ngaji ngono kok ora paham, nek diterangno ora paham. Nggo sawi ngalor ngidul. Ya jadi anggere ana cerita yo asal ijek donya iku halan duna halin. Eling-eling iku di antara pilihan takwile Ibnu Abbas. Mulane nek kanca melarat zaman sekolah ra munggah terus dadi kiai aja terus darani rasa. Aku goblok ku zaman dhisik. Saiki yo cek rodok tapi kadang-kadang kan ora percaya Mas kanca-kancane. Wah, kayak kanca sing ora percaya. Kok iso cek aku dadi kiai ngono sekolah ora tau munggah. Apa meneh gurune ya ora trimo kok iso. Ya aja ngono, anggepe ana perubahan apa? Perubahan. Utawa ya masyarakatnya luwih goblok. Mulu. Sajane tetep goblok, hidup di masyarakat sing sangat goblok. Iku ya mungkin. Ya. Terpandai di lingkungan. Ya terpandai di lingkungan saking ya dong ya, jadi ngaji tafsir itu ambek ulama. Ya ambek napa ulama. Karena ulama ini sing tersiksa, tersiksa ambek nak ono ta'arudul ayat. Mulane Imam Suyuti di bab faslun fi muhimil ikhtilaf. Muhim maknane ma auhamal ikhtilaf. Jadi dohire iku beda-beda. Kan ning Quran kan dohire beda-beda. Ada kondisi di mana orang kafir gak usah ditanya. Ada kondisi di situ disebutkan ditanya. Waqifuhum innahum mas'ulun. Ada kondisi begini-begini itu Dewi Ibn Abbas halan duna halin. Ya contoh paling gampang ya, sing kowe mesti roh itu. Yauma yafirrul mar'u min akhi. Semua orang akan lari dari saudaranya, dari bapak ibunya. Tapi nyatanya ketika mau masuk surga Zumaro, Zumaro itu saling ketemu apa saling lari? Ketemu. Saling ketemu. Berarti Zumaron ya satu kondisi, Firor ya firru ya satu kondisi. Jadi kan bagaimana misalnya ono gempa, tentu pilihannya orang lari dulu asal lari, paham ya? Mungkin setelah reda golek anake, golek ibu. Ya itu kan kondisi. Terus wong nyeritakno pas gempa melayu kabeh. Tuh mbok bayangno melayu terus. Lah kok ketemu anake, ya melayu ya tahu saiki wis ora kan ya ngono. Entek ngono kok ora iso. Dong ya iki. Dong ya. Was sini-sini wong salat. Lho masalah aku melok isin nggo jalalene moro rene. Lho dadi guru ya duwe isin ngawur. Mulang ini ya ono goblok ya isin ngawur. Cuma aku latihan ikhlas. Akhirnya rada isin wong ikhlas. Wong ikhlas yo repot tuh. Di murid ra paham yo ora isin, santai. Mulane ikhlas nak kenemenen yo dadi goblok perkara. Mulane Nabi nak gojlok bener. Aku mulai setuju mbek Imam Ghazali. Kuwabe dikritik nek Imam Ghazali. Ya mergo ikhlas iku yo ono ngawure. Nak mesti ono ngawure, tapi ngawure ikhlas tetep apik. Ya jelas dawuhe sinten Imam Ghazali sering riwayat iki. الناس كلهم هلكى إلا العالمون والعالمون هلكى إلا العاملون والعاملون هلكى إلا المخلصون. Tapi والمخلصون على خطر عظيم. Wong ikhlas yo bahaya. Bahayane terus di murid goblok ora isin, santai wae. Kan mulangnya ikhlas. Gak kasil ya ora apa-apa. Wah ya repot, على خطر عظيم. Dadi mulane kula niku ape ikhlas temen-temen ya emoh. Karena kok akhirnya rada isin. Akhirnya nak mulang mbek ngantuk terus dermemeng, paham ra paham kok Pangeran terus repot. Mana akeh lho kiai ikhlas nak mulang mbek ngantuk, dermemeng. Dari alasane sing mahamno Pangeran ra aku, wis suwe lah ngono. Lah rai-rai ngene ra diterangno jelimet ya ora paham tenan. Wong diterangno jelimet e ora paham. Mulane kula setuju model Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngampanyano ikhlas. Tapi nak mikir muridnya yo nganti nangis. لعلك باخع نفسك. Sampai Nabi ku tirakat. Aku terus dadi nabi ta ora ya, wong kok ora paham-paham iki. Lho masyhur حتى هم أن تردى من الجبل. Sampai Nabi ku ngandani kaum ora paham-paham nganti saku leren ta piye iki. Masih تردى من الجبل, masyhur ini riwayat-riwayat. Gak usah diterjemah تردى من الجبل. Lha iku disebut لعلك باخع نفسك, eh مهلك نفسك. Muhammad, oh coba pikir nemen-nemen kok nganti awakmu rusak. Di kula ora oleh misalnya mikir sama nafam terus kula kuru, ora oleh, mbek Pangeran ora usah. Ora paham ya bakat to. Tapi misalnya aku daplek itu salahnya Pangeran, wong di murid ra paham kok gak tersiksa. Iku calon ulama ta apa? Ya tunggale koyo mubalig karuan duwe urunan disangokno kok tenang, iku piye? Mbok tersiksa sithik-sithik. Ya senajan to halal tapi ono tersiksane. Wong ngerti apa? Iurane ku dor dor dor. Tarian bareng kumpul dikekno ndekne, ndekne dhewe nggawa Alphard, mbok yo ono tersiksane to, dul dul. Senajan to halal tapi yo duwe tersiksa lah. Dadi kiai yo misalnya koyo kula senajan to goblokmu bakat misalnya yo duwe tersiksa, tapi aku iku gurune. Ya kudu ono باخع نفسك. Tersiksa. Senajan to tersiksa lah yo tetep ngene. Lah iku tekan dari Pangeran. Pangeran sakit mbek kekasih لعلك باخع نفسك. Mat yo pikir nemen-nemen. Tapi akhirnya tetep dipikir wong Kanjeng Nabi ku apian. Itu hebatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi ikhlas yo jalan, peduline yo. Jajal kiai kiai agar latihan ikhlas, nak mulang terus gremeng mbek turu. Ketakoki kena apa, Bah? Ikhlas. Mana bener digojlok والمخلصون على خطر عظيم. Mukhlis itu dalam bahaya besar. Mereka tuh biasanya ora peduli. Kenapa ora ninggali warisan anak putu, wis kabeh Pangeran ben kono. Ibareng ra dikekno kopi bojone ngamuk, jare kabeh Pangeran. Aneh-aneh. Jadi ora ana wong seimbang kaya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Nabi ku yo ngampanyakno ikhlas. Tapi Nabi ketika umatnya ora entuk hidayah atau ora pinter atau potensi neraka yo tersiksa tenan. Sampai dawuh فوالله لا أرضى وواحد من أمتي في النار. Kula tetep boten rido nak salah satu dari umatku wonten sing teng neraka. Artinya kan ini ora kok terus Nabi ikhlas cul setang. Ten neraka iku terserah le Gusti. Niku kaulane jenengan jan nggih nakal tenan Gusti. Ora ana ning riwayat Nabi muni ngono iku. Lan akhir ulama kaya kula bingung. Nek ana wong salah mbek Nabi nyepuro ta ora? Mergo ape ra nyepuro, Nabi dhewe gampang nyepuro. Ape nyepuro wong salah kok disepuro. Nah kira tau bingung, kira ulama kok. Angel ngadepi kowe iku. Repot. Kowe ora ora rasane dadi ulama, dadi ora ora rasane bingung. Kalau ana wong mbek salah mbek Nabi, nek ulama mesti bingung. Ape ra nyepuro sifate Nabi gampang. Ape nyepuro wong salah kok di. Kowe milih ndi? Bingung. Ulama iku wis ana bingunge. Milih ndi? Kaya kula ngene iki kan ulama, darani sampean ngaji ra mesti entuk ganjaran. Mergo ngaji ku muk sunat, ngrumat bojo iku wajib. Saiki nakoni sunat tinggal wajib dosa ta. Berarti iki rombongan dosa atau rombongan taat? Misalnya. Gak jawab ya. Iki lho, iki rombongan dosa atau rombongan taat misalnya. Nak nganggo fikih iku apa? Tapi nak nganggo fikih ngilangi goblok iku wajib. Blonjo iku wis cukup umpama bojomu qanaah. Berarti kena ning omah malah dosa. Mergo ora ngilangi goblok. Berarti iki wong apik ta wong elek? Apik. Ya sekarang fikih piye no? Oke. Milih ndi? Fikih yang pertama, kedua? Kedua ya. Ya sudah pinter nek semaju. Semaju diulang ana gunane, oh diulang ana gunane. Jadi ikhlas ya ana ukurane, napa ikhlas ku ana ukurane. Jangan sampai kita ikhlas kemudian tidak bakhiun nafsak. Nabi itu luar biasa. Diutus Pangeran, Nabi wis dikandani Pangeran, hidayah itu terserah aku, Mat. Wa ma anta alaihim biwakil, terserah aku, kowe ora usah mbok pikir. In alaika illal balagh, kowe mau nyampe notok, tapi Nabi yo kuru yo tau munggah gunung. Masyhur hatta hamma antaradda minal jabal. Tapi Nabi terus dikandani Pangeran, la'allaka bakhiun nafsak. Ya tersiksa. Mergo ciri khas orang peduli itu tersiksa. Direwangi tahajud, direwangi qiyamul lail, ben sing pidul-pidul tetep mlebu swarga, tersiksa. Lha umpama Nabi nganggo wa ma anta alaihim biwakil ya sewante, ben kono. Alasane ora ngono iku, proporsi ikhlas ora kaya ngono iku. Jajal lak sing kiai sing ikhlas mesti terus dablek, tak jamin. Mergo mau aplikasine gak pas, presisine gak. Dadi yang gak ikhlas terlalu ambisi, angger ikhlas terus cul setang. Dadi cara gawe ramuan ora tau bener ngono. Pancen ra bakat ulama mul. Dadi nak ya mau nak sing ikhlas cul stang, nak sing mikir ambisi. Wah, murid dipikir tenanan, jebule di manajemen, ziarah Wali Songo golek selisih. Santri kon seragam wabe, jebule golek selisih. Agar terlalu semangat mesti dadi ambisi. Tapi agar sing ikhlas mesti dadi cul stang. Ben ngono. Ya nyerah bakat ulama, wong gak bakat ulama gak ukuran ora kana baina dzalika qawama, tidak pas di tengah. Lah ulama itu orang yang warasatul apa? Anbiya. Gak ukuran itu di tengah. Nang kadang kula sering bingung, nang ngadepi wong salah mbek Pangeran yo bingung. Ape gething Allah dhewe nyifati dzati ghafur. Ape seneng wong salah kok disenengi. Kowe milih ndi? Lha iku qawama harus di garis tengah. Nah kowe kan gak wes menghujat yo over. Nak belo yo Over. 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 Oh. Paham ya? Ya sih bapak paham ya apa. Fahim tuh, fahim nah. Kayak latihan bahasa Arab. Lan kula ada ijazah ama ora cocok. Aja tukum terus menapa? Qabilna. Iku waktu kali latihan bahasa Arab. Fahim tuh? Fahim nah. Understand. Repot. Wis pokoke anut Pangeran wis. Ya ikhlas yo ana takarane, gak ikhlas yo ana takarane. Jadi eling-eling ya. Dadi dawuh ulama-ulama kalau dikatakan Islam menang, iku maknane halan duna hal. Sing permanen itu bil barohin wal hujat. Itu kemenangan secara permanen. Bahwa logika yang sehat pasti mengarah dukung Islam. Mulane Allah mensifati kul falillahil hujjatul balighah. Lan kula mati-matian ngatur hujjah nu mati-matian. Nanti saat ini kula wis mati-matian tenan. Entek ngamek lah. Kula kepengen Islam itu dikenali lewat hujjah. Wis entek ngamek. Nanti kula nggih nate macam-macam lah, nate ketemu wong pinter-pinter teng Jogja, teng Jakarta, gitu, termasuk ketemu non muslim. Karena mereka ya, yang sekuler ya banyak. Jangan kira semua orang non muslim juga yang sekuler banyak. Enaknya yang sekuler kan mau diskusi, Gus Afif. Mau apa? Diskusi. Diskusi. Dan kalau diskusi kita tidak perlu khawatir, pasti yang menang itu Islam. Islam. Saya pernah ditemui banyak profesor, "Pak Bak, kalau Indonesia ada sekolah perbandingan agama, Anda setuju enggak?" Ini karena sudah era global. Saya bilang kalau ada ya saya setuju, tapi saya tidak menyarankan. Asal yang dikaji Islamnya, bukan orang Islam. Kaji orang Islam copet, copet yang Indonesia agar ketangkep ya. Islam. Koruptor agar ketangkep ya. Islam. Kadang ketua Islamnya mah. Nah, menteri agama ketuanya mah. Nah, kadang yang ketangkep malah menteri agamanya misalnya. Loro. Banyak kerajaan Islam sing kadang diselir fauqal arba. Ayo selir-selir ning kerajaan-kerajaan ceritane ku papat ta sak dhuwure kira-kira. Lah iku terus misalnya ada hukum Islam ra? Baru makanya saya bilang, tetap ono gunane. Wong koyo kula tetep ono gunane. Kula sering diskusi. Dan mereka mendengar saya. Saya nggak apa-apa, asal yang dikaji Islamnya, bukan orangnya. Orangnya. Nah, Islam kan waras. Nah, wong ya embuh. Sing waras waras, sing ora ya. Ya umat-umatan. Wonge loro tok, nek umat Islam, Islam sing kumat iku tok. Lah ya kadang umat Islam, kadang Islam sing kumat. Bener wong Tuban, ngrono wong mabuk ya. Umat Islam kok mabuk, ora, kok Islam sing kumat. Tapi kalau yang diteliti apa? Islam. Islamnya nggak masalah. Khawatir saya yang diteliti itu orangnya. Nah, sementara sekarang itu Islamic Studies itu orangnya. Makanya kita sering di Barat itu agar muni penelitian Islam itu orangnya. Sehingga diceritakan kerajaan Islam di sini istrinya banyak. Itu kan terus kita terus bingung kan. Makanya saya bilang yang diteliti itu Islam. Atau misalnya ada Islam ya Nabi Muhammadnya lah, karuan bener. Cuma kalau neliti Nabi kan tidak gampang juga. Karena mereka tidak baca banyak kan. Ya soalnya gampang Islam. Ya gampang Islam loh, Kiai Mansur. Karena kalau Nabi itu kan figur yang aktif. Ya figur yang aktif. Misalnya mereka neliti ternyata Nabi perangnya saja. Terus gak neliti bahwa Nabi perang itu hanya للدفاع untuk mempertahankan diri. Terus akhirnya mensifati Nabi itu membawa Islam dengan perang kan ya repot juga. Jadi menurut saya, terus saya ditanya, "Bapak siap jadi konsultan?" Ya. Tapi syaratnya tadi tetap Islamnya apa? Islam. Islam. Dan kita tidak perlu khawatir, pasti nanti happy-nya itu, happy endingnya tetap بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. Ketika hak dan batil ini benturan, pasti menang hak. Asal Islam versus kufur loh ya, bukan orang Islam versus orang kafir. Karena kalau orang Islam misalnya ini, nyuwun sewu, ada oknum orang Islam penjahat, koruptor. Jelas yang wong kafir itu baik secara sosial. Mbok bandingno ya nyoro no kae. Sing wong kafir menulung wong, sing iki. Ya kan kacau kalau pakai orangnya loh. Loh enggak toh, misalnya kayak Swiss, negara yang teduh, yang damai, yang makmur. Sementara Syria waco. Milih mana, kamu jadi orang Syria apa orang Swiss? Mesti pilih ada wong jadi wong Swiss misalnya. Kan yo repot nak diukur secara sosial. Tapi nak dipikir secara Islam, milih di ke Pangeran telu apa sitok? Milih di faham sing darani alam ini dimulai ketiadaan mbek dimulai واجب الوجود. Milih di kayak wong sing tahu diri sujud ning Pangeran ambek wong sing ora tahu diri ora sujud, milih sing sujud. Senajan tau kowe dhewe ora tau sujud gak apa-apa, iku urusan mbek Pangeran. Tapi logika itu kan mesti terbangun. Ya misalnya kita ditanya, kamu simpati kepada yang sujud sebagai ekspresi tahu diri seorang hamba kepada Tuhannya, atau milih orang yang tidak sujud sebagai bukti kebebasan demokrasi ini? Mesti orang kan kalau nalar kan milih yang sujud. Karena pertanyaan itu bisa untuk sosial, milih mana pembantu yang tahu diri sama yang tidak tahu diri. Mesti jawabannya milih yang tahu diri. Nah, kalau argumennya diadu begini, pasti kita nggak ada masalah kan? Lalu jenenge apa? Membela Islam بالبراهين والحجج. Lalu disebut قد جاءكم بصائر من ربكم. Jadi yang penting itu بصائر, yang kita jaga itu hujah apa? Hujah. Kalau personalnya orang yang bulat. Ono hafid medit. Lah wong kowe apal Quran ora tau ngekeki Quran. Kono ora apal Quran sering nyangoni wong apal Quran. Berarti kan wong ora apal Quran biayai sing apal Quran. Lho, sing apal dhewe ora tau biayai Quran. Kan kula beberapa kali nyetak Quran tak puluhan juta. Nggih kula bayari piyambak. Nggo iling-ilingan aku seneng Quran, tau dhuwitku entek nggo Quran. Kula nate haji susuk 12 juta tak tukokno Quran. Lah kowe hafid selawase entuk wae ora tau ngekeki. Kok kon barokah wis. Kowe dadi mubalig seneng Islam entuk. Kapan kowe ngekeki Islam? Nek takoki Pangeran ngono piye? Ora wani. Mungkin ora tau ulama, ora tau mikir. Mbok yo mikir. Wah, mesti do ngaku kabeh. Gayane ndak tobat. Biasa wae paling umat-umatan no. Sange apik-apike Pangeran wae apa? إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. Mane kula iku ngadepi wong salah ya bingung. Bingung ku mau ape tegas jebule Pangeran dhewe nyifati dzate Ghafur. Ape ra tegas wong salah kok ora ditegasi. Iki milih ndi aja. Bingung lah. Kowe mau kowe ngaji gitu, status iku ترك الواجب لأجل السنة. Apa إزالة الجهل wajib? Ah, milih ndi? Partai Izalatul Jahli apa Tarkul Wajib? Izalatul Jahli. Lah, Izalatul Wajib iku wajib. Mulane bodhomu iku ijekno. Ben nak ngaji ku sah. Langi-langine sithik-sithik wae, mergo sunah Pangeran latar kabuna tobakon antu. Wah, nang Pangeran nak gawe sunah iku kono apa? Kan sithik-sithik. Bertahap ya. Mulane ngilangi bodoh aja langsung. Anak dibela seneng ya, bayi bayi. Pokoknya nak ngaji ku mbek ulama, ya nak ngaji ku mbek ulama. Nak hiburan gak apa-apa mbek sapa kono tak cekel ya ngono apa? Hiburan. Walau syaa umpama ngersakno sapa Allahu Allah masyraku mongko ora ngakoni sirik sapa wong akeh. Dadi Allah kadang istilahno sirik iku ya ngono sederhana. Wis amat terus mbok pikir nemen-nemen. Umpama aku sing karep wong Islam kabeh. Mulane ora ana wong Islam macam-macam wis rasa mbok pikir. Ku kabeh dalam kendaliku. Jadi Pangeran kabeh dalam kendaliku. Walau syaa Allahu ma asyraku. Tapi iku jukti nak Nabi iku justru tenanan. Sampai Allah sing nasihati piyambak Muhammad, kowe kok tenanan oleh ngilangi kemusyrikan. Ora usah tenanan temen-temen, wong-wong musyrik ku ya sing ngarepno aku. Lha iku justru bukti nek Nabi oleh ngilangi sirik tenan. Umpama Nabi ra tenanan apa ora dawuh ngono. Wong awale wis ora tenanan. Jadi Nabi itu luar biasa. Jadi tadi ikhlasnya itu tidak ganggu hirohnya, tidak ganggu tenanannya. Nah, wong Jawa kan gak muni ikhlas mesti terganggu semangat. Ya oke iki ikhlas. Kadang salate ra benikan, mergo wis ikhlas. Terus saking ra peduli dhewe wong salat ya ora sikatan, kan gak perlu jaga penampilan, mergo repot. Lah nek kiai sing ora ikhlas ngono. Jaga penampilan. Apa kata mereka kalau saya khutbah kok dalam pakaian yang tidak rapi? Ya ora ikhlas, malah sing dipikir apa kata mereka. Lah kok sing ikhlas yo ngono. Khutbah berrokokan terus diusep-usepno, khutbah mbek ngantuk mbek jarene alasane. Repot. Berarti mesti kutubnya itu podo ra bener deh. Nah, Islam tuh wa kana baina dzalika qawama, ada seperti itu. Takarannya ada seperti itu. Kan kula eling-eling dawuh bapak. Istiqomah ya aja tenanan ha. Nah, istiqomah tenanan itu dadine ngugemi. Jadi misalnya ono imam masjid alasan istiqomah nanti tuwek watut tetep ngimami. Alasan istiqomah. Akhirnya kader liyane ora dikesem. Akhirnya kan iku istiqomah apa nguasai? Nguasai. Nah, keterusan ngono iku lho. Nguasai khutbah keliru-keliru wis otak watuk tapi akhirnya alumni liyane ora dikesem. Ya tapi misalnya terus dekne aku